nggih. Ibunda kan iki to. Ya sih mainin iku. Nggih, Pak. Ibunda.
Itu mari kabeh iki rumah. Meledak. Bebas. Aman. Boleh mau mas, boleh bro. Boleh taruh bentamu. Boleh. Boleh. Mau sing anu mau ora ngerti sih. Aku ora njiko. Ora njiko ta, Bapak ada njiko kanan siji tok. Karo Anwar. Ya sing mau to Mas, sing mlayu lho Mas. Urung gelem bali kok. Tuan, dia gelut lu. Oh iya.
Ngenteni iki jaluk apa to? Jaluk degan ijo. Oh, degan ijo geden wuluh. Ya degan biasa sebenarnya degan anyar, ora degan bekas. Nah degan bekas kan ra gelem. Sesuk kene iki ono iki. Sesuk meneh sesuk mriki baru klinting iki. Ya niki to. Ning kene karo ning kono ketoke. Sing kono anu apa kuwi real asli kan? Iya, ya rek bunda iki to. Ya iki pengen bunda kan iki bunda lho iki. Oh, iki nang bunda. Masuk lho. Ora apa-apa. Los. Kasih kendor. Payu los videone ngono. Iya. Ning iki ana musike DJ ngono ora. Ora ta ya. Ning boarding besok ke ora ana masalah mlebu. Nah, ora di anu ya. Ditumpuki. Nah sampean dibisoke ya. Ora Dilangi ya. Ora nak cara numpu ini langsung bisa saka YouTube bisa toh? Iso. Sampean teko langsung anu. Oh, kan ana opsine bisukan karo ganti lagu. Oh, ganti lagu berarti. Ganti lagu. Lah, apa nganu mau Pak Wiji wis bali to? Apa iki kene Bali ya? Omahe cedhak kene ya. Omahe Sraten kono kene. Lah Bapak wis bali burung. Parkir kono kok. Aku parkir ning kene ya. Aku ya kene. Heeh. Dilen kowe. Lah mending di. Lah dilen nang kowe to. Iya. Apa nganu? Dilen nang kowe. Dilen nang kowe. Anwar bali burung dilen gone Anwar wae malah kene. Yo ora apa-apa dolen nang Anwar. Aku urung ngerti. Kan duka main duka cedhek kok. Yo ora apa. Nah, soalnya aku Anwar yo ora ngerti. Cuma aku tekan kono ku on masem ya iya. Ya biasane to. Biasane ya. Tekan ijo. Jaluk tekan ijo. Apa? Mau ya? Ikan ini? Tunjukin lah. Ini? Pulau tunjukin tadi mau. Terus sampai jalur ya. Apa yang jaluke sate? Sate kambing. Sate kambing. Aku duwe akeh. Aku duwe aku. Pin aku duwe akeh pin. Bang Apine. Mana? Minggu ini orang tengah bisa. Joget mau di ontak. Joget. Ngamen joget masuk. Oh, bareng. Lagi. Pak kasih. Berarti kanune kalian sih ya. Apane? Iki ne. Nanti dinyalain depan rumah ya. Aku mau pas lagu-lagu motome rada ndedek sithik. Urung takku. Nak kali pindah 3. Berarti sawaya-waya kena. Iya. Jalan oman. Iya nak ning kebebasan iso dadi kadang-kadang. Seren lho. Ini kan. Saya. Nak nomor kowe Mas. Lah aku nak ketularan. Ketularan si cuket lho, ketularan edan. Golek sing ngono. Hah? Apa? Gimana pinnya? Oh mau lihat? Iya, yang satu. Iya.
Enak didik tuh ya. Ketabrak dong toh? Kok ketabrak toh? Gimana? Kok gak bisa ngindar gimana? Kok gak bisa ngindar gimana? Panik kan bingung kan sih. Jadi. Kasih jalan anak Makan kecil nggak? mau lihat. Mau lihat itu. Oh, detak jantung. Anu ya pedane rada angel ya. Apa ora? Ini anake entes mlebu mau ya. Ora iki nganu, iki kan dudu pemain toh. Jadi kan kerasukan boh. Berarti Wong anu ya. kunci, Mulane apa iki? Hmm. Arek-arek tinggone saka njaba to. Iya, bahkan dudu pemain ya. Jadi kan wong jaba dadi. Lah mau ono mau wedok. Ono to. Padiyane aku. Aku kakek iki. Ki wis Ayo ra. Iki wis tak nganu video. Ono to. Mbok video ngatik apa video turu? Turu lah. Oh, nak ngatik kan iso digawe set. Dhewe sing ngadeg. Ono turu. Video ini maksudnya lho. Oh, video. Posisinya ngatik apa turu? Iya. Mau. Sing anu sing nanggone sing anu kae sing. Oh, saya video ngatik berarti. Iki tak kelas mana ya? Oh, daerah kendaraan Anda to kuwi. Nanda. Kena Anda kota iki. Kalau lanang Anda jenenge to? Heeh. Wong kene saya sing nganti jero. Oh, iki nih anu Wawan. Iki Wawan koncoku Wawan iki. Iki bengi kae yo ning kelas 6. Iki koncoku Nida iki. Iki Nida iki. Nida iki. Kirim videone aku, Mas. Iki Nida kuwi, koncoku Nida iki. Kombanyu biru. Heeh, kombanyu biru. Tak delok lho, raine kok kaya Nida. Lah meh mbok gawe set ra? Mbok gawe set ra? Lah ya nak kan gawe set aku tak lebok TikTok gue tak tek wonge ngono lho, tak tek wonge. Ya ora apa sampean gawe shot karo apa maksudnya video anu Iya. tapi kan durasine nak sing ning nggon apa wi TikTok kan dhewe ya. Ora ning YouTube kok ora ngono. Nah ning itu ora masalah. Itu ora masalah. Ya ora apa ngene. Tak kae. Iki Nida jenenge cewek, Nida cewek jenenge. Nganu penari to. Penari. Ora to. Ora pemain kuwi, penonton biasa kuwi. Tapi sering kuwi. Yo kadang-kadang nyurup ngono kuwi. Kadang nyurup ngono kuwi. Ini Rambayu. Kamar Win. Yang bang, udah mari pulang. Bang, udah main pulang. Apa itu tingginya? Mau pulang nyari rumah. Mau pulang ke? Sudah mana sudah? Sudah mana? Itu tuh, kelihatan itu tuh. Warna biru dulu. Ngono, mosek dilonggas. Dilonggas. Ini mana? Ini mana? Kau pegang tangan kau enggak? Tangan kau enggak? Oh enggak. Ini bukan tontonan.
Jempolnya langsung. Iya bener ya bener. Dikocok kabeh. Dikocok men nyawane gelem bali. Caranya ngabur gitu, itu kalau loncat. Kerjaan aku bos kenapa? Apa nih bener? Pasti ngaruh ayam geprek dengan apa? Pak, cuma lalu. Kapan-kapan. Ayo dan wis. Mau pemalu. Kenapa ini? Wis, kelem. Wis, Lemes ya. wis. Masuknya, Jadi masih takut ini gue. Kayak gue malah. Ini kayak rasa beli.
Arep belabas Bali sik aku.